asmara Niken Kurniawati Gamelan Bali dan anak ya.
sing ngembang kalyane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa? Ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati, pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh ngono ya. Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh ngono ya. Kuwi mbiyen nalika dadi waranggana cilik isih SD. Tekane SMP pernah melanglang buana. Oh ngono ah. Ya nderek almarhum Pak Mantep, ya nderek almarhum Pak Anom Surata. Panjenengane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoke dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh, ngono ya. Dadi tau kondang pada zamannya, heeh. Saiki dadi tumpakane dalangi. Oh, ngono ya. Iya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pesinden sing lagi gencar-gencare lan kenceng-kencenge no. Oh, ngono ah. Lagi kondang-kondange cara kembang kuwi lagi mekrok-mekroke. Oh, ngono ya. Genduk Dimas Niken Salindri saka ing kota Kediri, Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kepara ndengi entuk penghargaan nominasi penyanyi Jawa apa Ken? Dangdut. Oh ya, tadi apa nominasi apa? Ngomong. Ya. Mikir di onane cekel kabeh. Nominasi Dangdut Solo Terambiar, Pak. Terambiar berarti terbanyak penontonnya gitu. Ya. Diraih oleh Dimas Niken Salindri dari Kediri, Jawa Timur. Mula tepuk tangan buat putra dari Jawa Timur, putra dari Kediri. Oh, ngono ya. Diakoni wong sak dunia. Heeh. Iki mau atiku wis kaya entek-entek ana. Ngopo? Iki mau genduk Niken ki sore mau wis video call utawa VCS. Video call kuwi lho maksudnya. Oh, ngono video call, heeh. Video call karo mboke panggung kuwi sapa? Ya Bu Dwi Kurniawati ki nalika sore mau ki jek ning rumah sakit tangane diinfus. Iya, heeh. Kena radang tenggorokan sing mergo kecapean, mergo kekeselan, heeh. Pripun to Bu, mengke kula saged bidal napa mboten? Ya, ya. Ning nyatane dengan sportivitas yang sangat tinggi bengi iki genduk Niken Salindri iso menghibur kabeh masyarakat nono ing Pagu Kediri kene no. Oh ngono ya. Walaupun ora fit awake ning disemangat-semangatke, nyatane kiprahe suarane dinteni wong sak lapangan sing oke semene kae. Iki mujudake konsistene genduk Niken Salindri walaupun bagaimana situasi kondisi awake ora fit utawa awake lagi lara ya kudu menggadiri mergo nggondeli tembung saguh kuwi mau no. Oh ngono ya. Ya luar biasa ya bocah iki. Luar biasa. Jadi pancen nek nuwun sewu kena nggih pelajaran wong lanang-lanang. Iki ampuhe Niken Salindri cah Kediri iki. Kuwi tidak akan lepas dari doa orang tua. Oh, ngono ya. Suksese anak kuwi mesti saka dongane wong tuwa. Aku ngerti, aku percaya nalika genduk Niken Salindri kuwi ana kandhutane Mbak Wiwin utawa ibune Niken Salindri. Kuwi bapake Pak Degleng, Pak Supono. Kuwi ora kendhat nggone ndedonga, tahajud pendak bengi, poso Senin Kemis ora leren, nyuwun marang purbane Gusti Allah dadi anak sing hebat, anak sing kuncara, anak sing solehah. Lah ketika bojone utawa wong wedok ki meteng tuwek, wong lanang kuwi bojo lanang ya kudu melu tirakat men duweni anak iso moncer kaya Niken Salindri. Ki pengumuman nggo wong lanang-lanang kae nek pengen duwe anak sing sukses, anak sing hebat, kuwi nalika bojomu ki meteng tuwek, kuwi tirakatono poso Senin Kemis ora keri, tahajud ora keri. Lah ora
bojone meteng tuwek malah ondolan. Dadi anak wis angel diatur, angel ditata. Oh, ngono ya Yung iya. Mulai iki yang sangat luar biasa bengi iki nok. Ya sesuai karo kalesaning para-para ingkang lenggah ana ing Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya Yung. Tenan kok nok, acung jempol kanggo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya yang mengadakan pentas periodik utawa gelaring budaya wayang kulit kuwi digelar ana ing Jawa Timur kuwi wis marambah makaping-kaping bing birang-birang ya iya. Becik ana ing Ponorogo, becik ana ing Madiun, becik ana ing Ngawi ya. Malang keliling seluruh Jawa Timur dalam rangka pengembangan budaya. Mergo apa? Sing diarani perkembangan budaya utamane wayang kulit, kuwi pemerintah juga mempunyai peran yang sangat luar biasa dengan menggelar pagelaran wayang kulit kadidene bengi iki ya. Jadi pemerintah kuwi mempunyai kewajiban untuk melestarikan budaya, tidak hanya gembar-gembor. Mari kita lestarikan budaya wayang kulit yang telah diakui oleh UNESCO, tidak hanya berbicara ning dinyatake dengan nanggap wayang. Lah iki sing iso menyikapi hanya provinsi Jawa Timur, Jawa Tengah ora ana, Jawa Barat ora ana, Jakarta ya ora ana pentas periodik yang keliling wayangan di setiap kota. Ini hanya yang dimiliki oleh Provinsi Jawa Timur. Mula tepuk tangan untuk Provinsi Jawa Timur yang hebat. Oh. Kaya ngono ya ya. Iki lho sing perlu diacungi jempol. Kebanggaan bagi saya dilahirkan di Kota Lahar, Blitar, Jawa Timur, sing dipercaya dening Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Wayangane puluhan kali. Wis ping pirang-pirang kene wayangan. Ya, Provinsi Kebudayaan Pariwisata bola-bali wayangan. Alhamdulillah aku entuk jatah yo mek iki tok. Ngono ya. Bilek ora ana dawuh saka panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI saha panjenengane Cak Hadi utawa panjenengane Bapak Muhammad Hadi Setiawan anggota Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur tangeh awake dhewe sosowan nang Pagu Kediri nok. Ya mergo panjenengane memilih dalang adalah awake dhewe Dwi Jolaras Indonesia atau disingkat LDII. DLI lah ya. Oh ngono ya yang iya. Cak Hadi sing paring dawuh, dalange kudu kowe. Lah disurung lawan panjenengane Sekjen Partai Golkar sing ana pusat Jakarta panjenengane Bapak Muhammad Sarmuji SE MSI. Ya yang iya. Sing mau paring dawuh wayang harus dilestarikan. Ya pejabat-pejabat sing duweni rasa kepedulian terhadap wayang kulit kaya ngene iki sing perlu disengkuyung lan perlu didukung luar biasa. Oh ngono ya. Nyatane ndek wingi ning pusat Jakarta DPP Golkar ya wayangan. Wayangan dalange Ki Cahya Kuntadi. Sapa kuwi? Mbuh dalang kok ngendi aku ya ora kenal kuwi. Wong karo adine engko digilir. Taun iki amake dhewe dipapanke ana ing Bulu Pasar Pagu Kediri. Cahya Kuntadi ana ing pusat Jakarta. Taun ngarep digilir awake dhewe sing gentining Jakarta, Cahya Kuntadi sing rene kuwi jenenge Adil. Oh, ngono ya yang iya. Padha-padha lek tepung karo Pak Sarmuji. Lek ku tepung wis suwe kok nok. Ya. Saya karo Cak Hadi Setiawan iku lek ku kenal ya wis suwe mergo padha-padha lek ngabdi ana ngarsane pepundhenku ana ing Kepuh Kertasana panjenengane Rama Widodo. Wah, panjenengane ya kepareng rawuh saha Bunda Yayu. Ket sore panjenengane rawuh ana ing kene mengestoni anggone pagelaran wayang bengi iki sehingga iso tingkas udane ora medun penonton bludak sing padha kepareng rawuh ngebaki lapangan Bulu Pasar. Oh, ngono ya. Ya ngestoke dawuh yen ngono. Ya. Kula matur sembah nuwun kagem Gubernur Jawa Timur yang telah memberikan peluang
dan memberikan kesempatan kepada seniman-seniman asli Jawa Timur ya untuk menggelar budaya dan melestarikan budaya wayang kulit utamane. Oh ngono ya. Ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk anggota DPR RI Dapil 6. Menjadi Bapak Sekjen Partai Golkar, menjadi Bapak Muhammad Saramuji SE MSI kepada ngrawuh wit sore ya nate nimbali awake dhewe ning Surabaya nggih mben ya uga dhateng kantun Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur Ibu Hajah Anik SPD MSI utawa yang mewakili dhateng kantun Bapak Haji Kusni Mubarak SH MM MH ya Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur ya yang jelas panjenengane Bapak Hadi Setiawan utawa Cak Hadi. Oh ngono uga penjari Ibu Aulia Hani Mustika Sari utawa yang mewakili ya anggota dewan Bapak Haji Rafiq SHMH saha penjari Bapak Haji Deni Prasetyo SE dhateng kantun penjari Bapak Dr. Andes Haji Edi Paripurna MSI. Oh ngono ya. Dhateng kantun sing kagungan bawat pangwasa ana ing desa Mbuluk Masar, Pak Kepala Desa utawa Pak Lurah Kepara. Insyaallah iki kepala desa se-Kabupaten Kediri insyaallah padha rawuh bengi iki nok. Oh, mbuktekne kerukunan lan manunggale para kepala desa diaturi sugeng lenggah sugeng amirsani. Oh ngono ya. Ngestake dawuh auga dhateng kantun Forkopincam ya Pak Camat Pagu Pandan Ramil Pak Kapolsek serta jajarannya ya serta seluruh warga masyarakat di Mbuluk Pasar ya ngono ya yang ora keri yang apa iki uga dirawuhi saka ing Pepadi Kabupaten Kediri ngono ya nak ya para pepunden Pepadi saka Kediri ya kepareng rawuh nek ora kleru iki ana rawuhe menjenane Bapak Siswantara minangka dadi ketua Pepadi Kediri Pak Gatot barang ya kepareng rawuh lan para kadang-kadang dalang ana ing Kabupaten Kediri nyengkuyung pagelaran bengi iki dalam rangka pelestarian budaya ya saka ing Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur ya ngestake dawuh wis sing iso tak aturke nok ya sing iso diaturke awake dhewe ora usah kaken sing diaturke kelawan para punden yang jelas ucapan terima kasih yang sebanyak-banyaknya dan sebesar-besarnya untuk Dinas Kebudayaan dan Pariwisata anggota DPRD becik ana ing Provinsi Jawa Timur becik sing ana pusat uga sing ana DPRD Kabupaten dan Kota Kediri yang sangat mendukung adicara sing kaya ngene pelestarian budaya hiburan rakyat wayang kulit sebagai tontonan tuntunan ingkang kebak marang tatanan amin ya rabbal alamin hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula ni'mal nasir selamat sedayanipun para warga agung Mbuluk Pasar Pagu Kediri amin amin ya rabbal alamin sesembahanmu rintan lan manglimang waktu kanggo mrasta
Yai Star Madu. Gusti Allah sesambahanmu ing tenang imanku takon piye saliyane gelar budaya dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur bengi iki uga mengeti hari wayang dunia no. Ya. Hari wayang dunia sing diperingati Duk sasi November kepungkur. Oh, ngono ya. Uga tepat pada tanggal 9 Desember iki uga peringatan hari anti korupsi sedunia. Oh, ngono ya. Wah, luar biasa ya. Iki uga Desember kuwi ana hari gamelan sedunia, mergo gamelan ya diakoni karo UNESCO. Oh, ngono ya gamelan. Ya, ya yung aku arep gelar konser, Nduk. Konser, konser gamelan di bulan Desember kuwi gamelane ora mung sak set, kepara gamelan rong set. Oh, rong set. Gamelan rong set dadi enek konser kerawitan, konser tabuhan karya-karya Dwijalaras Indonesia. Oh, ngono ana bulan Desember sida to kuwi. Angger enek sing ragati sida. Oh, ngono. Oh, ngono kira-kira mesti gayeng, Nduk. Ya, ya. Oh, konser gamelan rong perangkat, yogane ya rong perangkat, sindene rong perangkatan. Ya. Oh, konser gamelan nganti jam 9:30, wit 7:30 kae dibacutke wayangan. Wah, kira-kira rame. Lah pertanyaane sing ragati sapa? Oh, ngono. Aku jane wis ngerti duwe nggon sing bawira, Nduk. Duwe nggon sing bawira, enek nggon sing juwembar sing ombo rasa dadak nata tera panggung ngendi Kepuh Kertasana daleme Rama Widodo. Wih, diler rong gamelan rong set no kira-kira apik ning kono. Oh, ngono ya. Peringatan hari
gamelan sedunia. Heeh, gen pitung karo Pak Sarmuji. Gen pitung karo menjane Cahadi. Bulan Desember iki kok dienekne kaya ngono-ngono iki mesti guayeng kena. Oh, ngono. Heeh. Iya ben dipenggalih ya heeh wong iya. Sing diperingati ora mung wayang tok uga gamelane ya diakui karo dunia lumantar UNESCO. Wah, ngono ya. Iya. Heeh ya. Ngaturke panglipur. Ya, ngaturke panglipur, heeh. Dawuh panjenengane Bapak Haji Sarmuji. Ya. Padha lakone karo sing digelar ana ing Jakarta mung sanggite sing beda. Oh, ngono ya. Semar bangun kayangan, bangun jiwa. Sing dibangun ora mung secara fisik gedung sing agung, gedung sing magrong-magrong ning sing perlu dibangun kuwi jiwane, bangunlah jiwanya, bangunlah raganya. Dibangun laire luwih dhisik. Ngono ya nak, ya dibangun batine luwih dhisik, lagek laire. Ya. Ya semoga-moga kasembatan. Ya. Yo Mas Andi TB CS. Ya. Ya diaturi tindak panggung. Oh ngono ya. Iya. Apa selampat biasane? Oh ngono ya. Ya, arang-arang lho awake dhewe pentas ana pagu. Arang-arang lho. Nek dhisik kuwi pagu kene iki jajane bapake awake dhewe Ki Haji Sukron Suwanda. Oh ngono Oh iya nek ora ana dawuh saka Pak Sarmuji Cahadi saka provinsi Jawa Timur awake dhewe tak kira rong sowan ana lalat dan pagu. Biasane ana pelaman. Ya ana papar, ya ana ing Kayen Kidul, Kayen Lor. Lah ya iki sowan pagu. Oh ngono Nerang nung gak dong. Yuk. Dagelan aja pegatan. Kanca-kanca KPK komunitas Martono Gawer. Saya
Ora usah nesu, nyapa to nesu. Suwe ora tau ketemu gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa to? Lah niki pengendange jenengan niki ta Mas. Kuwi jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. Kendanganmu sapi gugu kok sombong ora gelane. Sampean iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwi ora tau ketemu temu pisan kok garap kancane. Apa ra isin dipisane Pak Sarmuji, Ah. Pak Hadi Setiawan, Rama Bargowo. Rama Widodo. Widodo kok Bargowo. Aja Rama Widodo sing gagah kaya Rama Bargowo. Alah Mas Farel. Arep mirang-mirang Apa mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Aku sebagai adik grup anyar. Apa mirang-mirangke bosku sampean? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, ora usah meliak-melilik. Tak cepoti matamu. Bagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi, Be. Saiki biyen Tinggine munggah ben, gematene ra kaya biyen. tenonge dilumahke, Mas. Ngomongnya dikenahne Mas. Mas gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah weanan. Ya ta rumangsane koyo pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter kendang. Alah Mas. Ayo alah Mas. Alah Mas. Koyo pinter bagus rupamu. Bagus rupamu. Pari keset dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso. So dadapan barang iki lho. Lah golek potongane ra gablek duit kok. Ning dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis ora usah ngomong dadapan kok. Kene hati-hati kene. Ngopo? Kowe lujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, nek omong sing ati-ati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Ya, Aja ya, wis ya. ngisini trae dalang. Mas Kangko iki Traing kusuma rembesing madu entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. artinya Kereta malam jugi-jagi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten ngomongane aku tak pangajikan kali Pak Kangko. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi Ya wabarakatuh. tepung Cak Bagus. Nggih. Heeh. Iki pancen anu nuwun sewu. Pancen oke dagelan di do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Oke. Asmamu sapa lagi pisan iki to melu Nggih, aku. nembe sepindah kepada jenengan. Masyaallah, atus ngipi kula, Pak. Kok sekaya ngimpi? Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan, tesih teng baku SMA, kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyaine jan bagus saestu. Wibawa jenengan niki lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyaine wibawa. Kuwi nek dadi dalang ning dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten Heeh, mengisi kekosongan kok. Nggih, ya toh. derek pitepangan, Pak. Sapa jenenge le? Sapa Gus? Meri. Oh, Meri. Meri. Jenengan ngertos Meri niku napa? Meri anak bebek. Leres. iya. Meri niku anak bebek ning Meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. Nah, M Menungso, E E eling, R Rama, I. ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah ya, mergo surga di telapak kaki ibu. Ibu, leres. Mula meri anakan, Anakan bebek. mula pas kula buat beto recang TB, TB ki artinya apa? telek bebek, Wah, pas. Dadi layak iki rene kaya letong. Heeh bener. keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu, Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung niku luwes iku ora kaya nek gawe jeneng kewan. Oke, bener Pak. iya. Betul, Pak. Contohnya kados niki Meri. Meri. Kalau TB telek bebek, enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning Deni. kondange Percil. Lucy Brahman. Lah. Ya, kewan meneh. Mbah Narto Gudel. Narto, Bapake Mas Ranto Didi Gudel, Kempot, nggih. Solo. Mbah Ranto Gudel.
jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwija Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Lho, apik. B. B. Apik niku pripun? Iya. Saya, Pak. Luwes Mas. Iya apik. Ngaten lho. Ki Dalange- Kangko tekek. Ah, Dalange sapa to, B? Kangko Tekek. Baru cepet kondang Mas katene niku. Omonganmu Nggih. sing ora-ora. Bila sing dalu alhamdulillah Mas. Ah, iya. Saged panggih wonten Desa Bulu Pasar, Luar biasa. Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya Ah. yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Nggih. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan buat Jawa Timur. Luar biasa, luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepunden-pepunden Betul. yang luar biasa. Pasar Muji Mas, doangu mboten Sekjen kepanen. Pak Sekjen Golkar, Nggih. Wilujeng Rawuh, Pak Hadi. Pak Hadi Setiawan, Nggih. Bapak seniman Kediri Mas. Betul. Sapa? Pak Hadi Setiawan itu. Oh, nggih, aku wis kenal wis suwe kok. Ah, saestu nek ditangisi Pak niki nyuwun wayangan. Oh, kono wayangan. Ah. Lho, sing dilalah niku lho Mas. Panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Hah? Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tahu wayangan. Oh, Ngendi to? Bu nyuwun sewu Bulu Pasar niki sering wayangan mboten Pak Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing anggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar bersih desa dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaane, Bu, sing nanggap sapa? Rakyat kon urunan. Sampean kok bingung sing ora nanggap apa-apa, sapa? semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Nah. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ana senenge ana susahe Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah gitu Mas. Betul. Ngono. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji, warga masyarakat Bulu Pasar. Lah susahe Bingung golek nggon nguyuh. Lha kok iso? Lah lapangan sakmene arep nguyuh ning ndi ramene ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Ngapa? Mayang nguyuh ning goreng guri trek iki suarane masalah ngageti wong Mas. Mayang bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku pas lewat ki sapa nyelak-nyeluk kok. Lah pancen ning lapangan nyado saka kamar mandi kok. Lah, Kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Butuhi lho. Buduhe iku ya ampun. Piye? Pipise kaya wong nyigar keramik. piye? Begitu mek tekel cecet terus diangkat. Alah-alah kowe ra ro kowe ngonangi mayang karo buduwi. Aku lho Mas Kangko. Apa? B ngonangi buke iki lho. Burini Burini. nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepo burini ya. Tak tutuke buri. Warunge pojokan kok langsung piyok. Piyok. Ora iku jane ngendok apa pipis. Warung Oh, mboten niki namung Gojek. Ini luar biasa dalu menika Mas. iya, Wis iya. mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikantuk berkah barokah, pikantuk rejeki ingkang kathah duwite lancar amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus Mas. Apal. Apal. Kiai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Ah. Bulu Pasar itu terdiri dari 2 dusun, Hah? 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 624. Apal lho. Apal meno. Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk Tepang kali Pak Agus. Oh, saking raketmu. Raket. Jadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampean ra oleh ngono, Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho. Ngawur ae. Ning kene iki rondo aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa kowe nek ora tresno kek bali desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa.
Kami tua Omonganmu sing ora-ora. Wong sabar umure dawa. Nggih. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Amin. Ngono. Amin. Ono Parian. patune neh. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parikan lho mau. Kula ki saged. Heeh, kowe iso. Saged. Dadi parikan sing apik. Numpak dokar nggawa cengkeh. Heeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Kae. Ngono. Jangan korek, ya. Manggirian. Apa? Jenengan mau parikane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah Kyai Bulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek Pak Sarmuji kok. Nyuwun sewu ngaten niki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Oh ya Ya ora. enak. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan niki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung dasare? Lho, nyuwun sewu saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Kok iso? Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat apa kowe? Malaikat kok iso ngeprok. Serut donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya. Malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono nek kon biasa. Ah iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah amin Allahumma. Amin. Nah, Oh, dongane niku ngono. ngaten niku. To the point. Langsung to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi Pak Hadi menika Setiawan. adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Nah, barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten anu Pak peribahasa Berbahasa mengatakan dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tong. Oh salah. Tapi Dalang iki piye dalang iki? yo saya pasar besi aduh isin aku isin Pak dalang kodang kok Bapak Pendidikan kok Bung Tomo buku apa lho Aku sak jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Iya, iya, Lek iya. Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek boten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah sampean iki kakek Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tom. kakek ning dadapan lho mare Wonten Ki niku Hajar Dewantara. Ya, Apa yang dibicarakan? pernah berkata Ah. ing ngarsa sung tulodo, Hah? Ing Madya? ing madya mangun karsa Tutpuri. handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi contoh, Hah? sing tengah kuwi menehi semangat, sing buri menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. Ing ngarsa sun tulodo, Ing madya mangun karsa tutpuri handayani. Ki Hajar Dewantara. Rungono kupingmu. Rungokno Be. Ngono lho. pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau Ing ngarsa sun tulodo. terus Ing Madya Mangun mangun karsa. karsa. terus terakhir Tutpuri Lah, handayani. ngono. sing nyiptakno sinten Ki Hajar Dewantara. nyuwun sewu Mas kula niki bantah sekedhik Loh, nyapa bebantah? pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Saat ini tahunnya 2020 loh Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa Tulodo. ing madya mangun Karsa. tutwuri Handayani. niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe Sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa lumpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutwuri golek rai. Aduh. Nggih napa res Pak Bu? Aduh. Sampean iki pripun to, Mas? Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. Loh, orang rusak ini menjumbuhkan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Tanggung Aku jawab. wani lho. tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih. Wong gawe mesti
wong gawe kudu nganggo. Kudu nganggo nih. Ah. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, murid Murid harus menjawab. berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane. nek tak takoni ra iso jawab. Tapuk dalange. Aku ora melu apa-apa. Ora melu. Kula jenengan Kudune tapuk. tanggung jawab lho. Ah. Ing ngarsa numpuk bondo. Ah. Wong sing panggonan ning ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora. Ora sadadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kruwayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh, B, Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe. Nyuwun sewu nggih, Mas. Ah, belanon aku le. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungono kuping. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane sound. abot. Sanggane Tanggung abot. jawabnya gede. Nah, yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Aling abot. nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B. Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 juta. Nggih napa mboten? Hei, Kok plonga-plongo takoni kok. Duh, Pak Kako iki piye to? Pak Kako Taiwangi, Pak. Lah, Anane nari. dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayangi lakoni Semar Bangun Kayangan iki Ha-ha. ya sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit mikir Mikir apa Garapan. jenenge sanggit garapan. Iso- Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. iso napa mboten? Ya iso. Ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Riri Sumari anu Sumari sapa to? meri ya. Sumari. Aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Ya Dik. rumasamu yoga iki turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sinden samene bisu? Pak B. Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten? Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa mo? Enggak. Nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk. Numpuk bondo. Ah ngono wae lho kok ket mau brengkel-yelan. Alah dalang Pak, karo dagelan iki ora rugi. apa-apa. Meri ya. Tinimbang sampean bayaran 300. Ya. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan Mangan kanca. kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone Jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing Sing ngerti. ngerti. Ah. Terus mboten. Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karo? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ah. Ketoke apik ning kula duwe pamrih. Sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Oh iya. Niku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku Kudune ikhlas. sing terakhir Sing terakhir. tut wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, Aku kowe lurah. calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho, Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh, Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa, Iki Pak. milahku tenan. Heeh. Matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liyane, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana tetembungan ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebol omongane bener ya, Mas. Wah. Yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah mulane nyuwun sewu. Pripun? Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit
Keliling. Ya, keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. Betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi Darmo, Pak. Darmo. Netepi. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya niku pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men Bre ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malangsangkan paraning bumadi kiblat papat lima Pancer. Pandhawa pancer. Jangkrik ya dalang wis suwe lho, Le. Lah iki pancer. Tangamu tebal papat 5 pancer. Pancer niki Pandhawa, Indonesia Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan iki banter salah. Pak aku nek bener itu begini. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngunduh. tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirno. sirah ngelu. Wah, sampeyan iki jak omong kasepuan ndeledek kabeh to Pak sampeyan iki. Be. Rene odile tak griaji. Lho asu. Susu. Sabar bos, sabar innawa ma'asobirin iki ancen bocah anu ora sak iso dikalahke. Tutupno omonganmu tanggung jawab, Be. Wah, ngertos nggih. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Alah bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Alah. Tak bocahmu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, kuwi pasal bu sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Lho, dia jenengan niku dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Iya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah kesuwen niku iku. Ngene urip ki iso obah. Kleru Pak, nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, nate ngaji mboten? Nate. Alibata ana pira? Alibata ono 30. Loh, ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alibata ana pira? 30. Telu. Loh, kok iso 3? Alibata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik. Oh, berarti alibata tok to. Paham mboten? Sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. Unine. A I U nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A Ra tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to sampean? Alif fathah A, alif kasra I, alif doma u. nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plonga-plongo Kok mesti. pinter tentang huruf hijaiyah to, Be? Lagi UI wis uyu. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasra. Alif fathah, alif kasra, I. alif doma, U. wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet ngono. Catet to, Pak. Guban Sampeyan goro-goro. ketane Ya. bes kapan kerisan tapi lolok. Isin nang karo pasar muji ya. Dalang kok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah kemeruh sampeyan. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. tegese babibu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikra loro dilawan. Berarti urip iki saka bak fatkah, Bak kasrobi, bak doma, babi, bapak, rabi, ibu. Oh, lah urutane wong urip piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Amene jane ngomong ngopo ta ketawon jane iki? Kok ngomong apa iki? Blas. Enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fatkata, tak
hasroti tak do matu. Artine Diwa Titu. balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. Dadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Di rumah tenan. Ampun. wong urip wajibe golek Kebajikan Lah, Fastabiqul khairat, Walah, berlomba-lomba dalam mencari kebajikan. Wah, sampean tajak ngomong agama plonga-plongo. Loh, sampean nyek Pak Kangko iki wah turunane sesepuh yang luar biasa loh. Ngomong ngono, ngomong Ramane ngono. nggih dalang kondang pencipta lagu kondang. Kiai, Kiai, Ustad, Ustad. penceramah. Kok sampean nyek plonga-plongo? Ojo kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa? Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya saurane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Loh, ora iso dan dipangan kiri. Tetep adoh. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya iya. Terus sarungmu piye? Nyek. Terus maksudnya maksudnya nyuwun sewu lho, pangaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Ngapa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki. UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Oh iya. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lah ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anak ya sukses. Dengan kali kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat niku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit tahun 2015 nganti saiki rong metu Mas. Mas, Tenan Mas. Kon bapakmu wis ora ono lho. Bapakmu wis mati clok-clok. Lho ki mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblok ngono iki. Ora telepon aku. Lan telepon-telepon piyang boro ki anak lek wong tuwa wis sedo. Ki dikunjungi utawa didongakne, Lah. dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Ayo, Kowe Ki. tau apa? Ya, Ziarahne makan wong tuwa. Empen to. Hah? Tahu Wis, piye? ngapa? Malah tahu kleru ngono Pak. Sini wong. Karo piye to, Ri? Nah niki lah kuburane niki bapake lah pelawak gundul sing Sandirono. Sandirono niki. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok Tapi dianggep pakku. Pakmu lah gundul to. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene, kamangka iki kuburane Siti. Nyapa Goblok. ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti. Goset toko goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Sampeyan ora ngerti jadwale lho kok kelana goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti pernah apane? Gendakane Mas. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendaan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik ora apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunai anu Nabi Muhammad lagi malam Jumat ta? Malam semua. Umume Robi masyarakat bili bali berarti ya kamu makan maro bayan iso ira. Sesuk alon-alon aku ben krungu. Lha apa? Niku Robi lha apa? bili bali bali daya. Warhamuma kamaro bayan iso ira. Kuwi dongane anaknya wong tuwa clok-clok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kamis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampean iki. Kok iso lho? dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya Justru ngono. Pak, Estenyel rumasamu. Loh, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Wek tanggung jawab lu Loh, ngomong. nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo pakku, yo. Oh, ngerti aku. Gundul. Nyap tuh. Oh iya kecelek kok, Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono diganti, Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, Nyapa? malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gembura, ngono kuwi. Nyapa wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Nah, nggih. Nggih, Kabaku seneng-seneng derek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Nah, Luar biasa, Ri. alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo.
Pokoknya agar ora iso kerasan piye aku jote saulan nak gelem metu tak pecat. wis sing murah karo aku lah. Nah, Wah. Niki terus wonten wonten pamundhut wonten pamundhut. saking panjenengane Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Nggih, Pak Sarmuji. Umum musiknya urung muni diaturke sik terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Nah, iki mesti angger gulkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go mrono. Amin, amin. Pak Sarmuji, Pak Sekjen. matur nuwun. Wah, mohon izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Medion. Nggih. Karo kowe to kae nang Medion? Boten, Pak. Kali kanca kula. Oh, harus itu ya. Ale diru. Ayo niki sinten? Ora kata kong. Eh, Sinten Pak? Sinten Pak? Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Nah, ya. Mbak Niken ngoten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Kangko kok ono sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho. Pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Ngono aja kaya anake TB. Anakne TB piye? Anak lagi telu SMP kok wis meteng. Iya Pak. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya telu SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok aja. Saya Ora berita. Omae. Masuk ri. Sinten nih? Mbak Niken mulai Mbak Ah, Niken. niken, ayo kan. Ora kata kong. Nah, gen ora kedawa-dawa. Nggih. Sing meneng kutute manggung diaturke. Siap. Nah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora klelu 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Ngosik to sampeyan Apa? ki kon kok ora iso. Apa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Didup. Ciro lupat monem tu 8 songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Ora kena. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Ah, iya. Dadi paling bagi songo kan 300-an. 300. Pak Sarmuji kirang 700 kersane ngene. Gampil, Pak. Malah ngemis. Wis digawe kok kemis. Boten Pak, sipin mawon Pak. Sipin Ono mawon, Pak. rezeki sithik disyukuri akeh ya Nggih, disungkuri nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Adi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung malah. Nggak iso. Monggo Ndek Niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora salah gawe sih, Oh, mergo ngerti. kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngajak iki genduk niken ya lagi lara ning Oh, nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Biasa. Sehat Duk, ndang sehat. Sehat Nduk. Kempule kok. Meneh kok. Meneh kok. Ya. Hmm. Kumpul ngun. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek di anak Niken niku beja-bejane wong tua sing iso nyuwargane wong tua nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Ah. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok Mas. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya Iya, kan. no. Betul. Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkuti Pak Nyon sewu nduk Niken. Umpama sampeyan anu golek jodoh mau niki umpama lho ya. Nah, Upama seniman golek bojo sapa nduk dagelan, yoga utawa Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho, pilihannya itu yoga sing jelas. Ayo, arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. nyapa to? Ngono yo ben pilih-pilihane Ora. dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh.
Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Wah, aku. Walah alah alah. Kowe dalang ora pecus ngono iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nah, Nggih. Betul, Pak. nah, berkarya yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. Perkara engko jodoh ki nek sing ngatur gitu. Leres, Pak. Lah iya. Ayo kan terus ya. Loro wae suarane kaya ngono entar lek waras. Iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 BTB. Lho Pak, cah kurang ajar. Jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kuwi. Mbok, Mbok mate suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyuwun sewu sakit tenggorokan niku damel nyuwun sekutut manggung kan suara pedhit niku Ah, apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Lu takon karo bocah takon. Ora, Ya, Pak, kenapa Tandu. kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit gitu, Be. sekarang. Anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus. resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene Banyu gelas. embun nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kayak ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kayak ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kuwi ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kasih. gedeg padha wae tuku obat ing apotek terus. Tapi kan lah mau ngembon-ngembon kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat, Oh, syarat. Ya, Oh, ngomongane tenan. kesarono. Iya. Ya terus nduk kan. Nah. Midanget Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hongkong nek luar negeri nek ora Taiwan, Nggih. kuwi transfer aku 400.000. Alhamdulillah. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kawan Ardi. Ah, nggih. Nah, wis tak wenehi Ardi lah engko nek Nggih. ngedum piye ora entuk tukaran. Yes, Nah, ditum sing adil. Ah, ya wis tak kene aku sebagai jembatani. Jabatane, Pak. Menyalurkan. Menyalurkan. Oh, MC lan terima lah, kasih. MC. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Luar biasa. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Nggih. Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to? Lah kon harian to niki menan. Terima kasih Mbak April.